Bismillah. Selon taiki kuwana pasal pil khuruji ing dalem mertelake metu amuk tazad zahiri sangking muk tazad zahir tuntutan zahiri hal. Jadi keluar dari sesuatu yang pada umumnya aja dong ya, muk tazad zahir tuntutan zahiri hal. Wa kharaju lan ngetokake sapa ulama ing kalam wa kharaju lan ana tasdid asline ana tasdid asline cuman gak duwe tasdid ini mungkin ikut-ikutan ya. Ikut-ikutan tema keluar dari dohirnya wa kharaju lan ngetoake sapa ulama balago ing kalam amuk tadad dawairi saking barang kang dentat terapi dohiril hal saring saking barang kang dentat terapi dohiril hal kawat imut marin kaya nyeleh isim domir maka nad dohiri ing dalem panggonane isim domir. Linuk tatin krono piro-piro faidah kabaksin kaya faidah baksin nange ake atine samek nange ake atine samek membangkitkan hati pendengar au kamalitam izin utawa sampurnane bedaake musnad ilah utawa sampurnane bedaake musnad ilah menyempurnakan perhatian dengan menggunakan musnad ilah al sukhriyatin utawa ngremehake ijalin krono mbodoake ing samek menganggap samek tidak tahu au aksin utawa sakwalie nganggep pinter samek au aksin utawa sakwalie ijal inggih punika nganggep pintere samek au dakwat duri utawa dakwa ing pertelane musnad ilah mengklaim jelas sudah jelas musnad ilah wal madadi lan tambahe tetepe musnad ya Allah wal madadi lan tambahe apa ge den senengi lah ya tambahe seneng disayang linuk tati tamkini linuk tati tamkini maring faidah yaiku tetepi musnad ilah ing dalem atine same menambah faidah untuk menetapkan musnad ilah kallahu somad lafal allahu somad allah tawi allah iku asomadu den butuhi makhluk datang langkep dan butuhi makhluk wakos dil istiqtofi lanejo ing amrih welas
Terus supaya disayang juga wa irhabi lan medhekake ing mukhatab wal irhabi lan medhekake ing mukhatab nahu tawe contone iku al amiru waqifun al amiru tawe amir presiden iku waqifun lagi ngadeg tukang ngadeg bilbabe ing dalem lawang bilbabe ana ngarep lawang ya. Jadi ini fasal menerangkan keluar dari muktadad dohiril hal. Nggih, muktadad dohiril hal artinya dan umpama ada kalimat sing wayahe pantese iku diwehi dhamir ana to dhamir iku diganti isim dohir. Ngoten nggih. Paham nggih? Jadi muktal dohir itu tuntutan secara dohir asli ini dari bahasanya isim dohir ya bahasanya mutakalim, goib, mukhotob. Ini tidak mengatakan wajahnya mutakalim, malah gak mutakalim. Dan, nah, itu jelaslah di belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Iklam ngerti ya siro annal hala ing sak temene hal wa yokal iku al amru perkoro adai kang narik opo amr ila irodil kalami maring negake kalam mukayyafan kang den tekake atau kang den bentuk bikaifiyatima kelawan dindine pertingkah sawa ongkana podogo ono podalikal amru mengkono perkoro iku sabitan kang tetep filwakein dalam kenyataane. Auka nauto ono opo subutuhu tetepe amr iku binadri kelawan nazor angen-angen pantese lima maring barang indal mutakalimi ono sandingi mutakalim. Jadi hal itu perkara yang menarik kepada atau menarik untuk mendatangkan suatu al kalam dengan bentuk ya, dengan berbagai bentuk lah ya. Sebab itu bentuknya sabit di dalam kenyataan artinya secara nyata memang seperti itu atau secara angan-angan pokoknya pantas ya, hal artinya ngomong pokoknya pantas diangan-angan menurut mutakalim atau memang sesuai dengan kenyataan. Kalau dhahirul hal itu lebih disiplin lagi ya. Artinya lebih sesuai dengan kaidah. Wa dorokal utawi dorokal huwa ikwa amru perkoro ada ikang ngajak apa amr ila irodil kalami maring nekaake kalam mukayyafan kang den bentuk kang den tekaake bikaifiyatin kelawan coro kelawan pertingkah maksusotin kang den tertentuake dengan cara yang khusus. Jadi ucapan yang didatangkan sesuai dengan cara yang khusus bisa arti ayakuna lawan syarat jento nopo dalikal amru mengkono mengkono perkode kusabitan tetap fil wake in dalam kenyataan. Jadi memang sesuai dengan standar kalau dhahiril hal mestinya dhamir ya dhamir kalau dhahir ya didatangkan isim dhahir. Fa'ulima mongko den kinawur min hadza sangka ikilah ta'rif madzkur. Apa anna dhahirul khali sak temene dhahiril khal. Iku akhassa luweh khusus. Apa dhahirul khal minal khali tinimbang khal. Jelas memang kalau sesuai standar, sesuai aturan itu lebih lebih bener ngoten nggih, lebih khusus daripada khal. Hal iku sesuai dengan hanya pantese ya, bin nadri atau memang ya sabit. Wakina idin lan nalikane iki dhahirul hal akhos yakunu ono pemuktado dhahirul hal muktado dhahir tuntutan lahirnya dhahirul hal dhahirul hal iku akhos soluwe khusus min muktadul hal tinimbang tuntutan hal. Fakulu muktadu dohiril khal mongkote sekabiane muktadu dohiril khal iku muktadul khal. Semua
muktadul hal iku pasti muktadul hal wala asal ora ono sak wali iku maujud. Nek sak wali gak muktadul hal belum tentu muktadul dhairul hal. Nggih, karena muktadul hal iku gak mesti sabit, gak mesti sesuai dengan tuntutan. Gak sesuai dengan keadaan konteksnya gitu. Qaluhu wa kharaju satrusila. Wa suwaru khuruju taibra-bra bentuke metu amuktado dhairul hal songko muktado dhairul hal. Ila muktadul hal maring muktadul hal iku kasir lake. Contoh-contohne saiki. Minha iku setengah saking kasirah. Wad'ul mudmari utawi deleh isim dhamir modial mudhari ing dalam panggonane isim dho. Model mudhiri atau mudhari yang dalam panggonane isim dohir. Kakoli ta'ala kaya dela ta'ala kul mucapo syiro Muhammad huwa utawi lakuan iku Allahu utawi Allah iku ahadun suci. Huwa iku amesni isim dohir. Sinten huwa a Allah dodomir sya'an. Waminhu iku setengah sangking wad'ul mudmar wad'ul mudhar huwa zaitun alim. Tapi contoh huwa zaitun alim. Huwa tawi yo kelakuan iku zaitun te zait iku alim kang alim. Huwa dia zait seorang yang alim. Huwa itu juga isim domir tapi menempati isim dohir. Wayail zait zaitun alimun. Dia itu menempati isim dohir yaitu zait. Wa minhu iku setengah sangking wad'ul mudmar model mudhar. Nikma abdun, nikma abdan. Nikma iku sak bagus-baguse. Apane abdan kawulane utawi zahid. Huwa yaitu kese. Huwa iku juga abdun sing disim huwa. Iku juga menempati isim do. Bismillahirrahmanirrahim. Terus waidai li ba'sil idmari ngono mau wad'u mudmari madhul mudhar li ba'sil idmari krono nangeake ati ala tawaju nafsi sami'i ing atase madhepe atine sami' nafsune sami' ilal khobari maring khobar membangkitkan perhatian pendengar. Jadi cara wong ngrungokne iki terus gerak-gerakap ngono ya, memperhatikan. Jadi mencondongkan atau membangkitkan perhatian pendengar pada ucapan atau kabar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha iku setengah saking wad'ul mudmari modial mudhari. Wad'ul mudmari wa minha itu sing kasroh le, kasiroh ya. Jadi banyak kuruju muktal dohir hal ila muktal hal itu banyak keluarnya dari hal kepada muktal hal iku wad'ul mudhari utawi jeleh isim dohir modi al mudmari ing dalam panggonane isim dohir kaya sawali menempatkan isim dohir pada tempat isim dohir fa'ingkana mongkolamun ono opal mudharu isim dohir iku isma isyaratin isim isyarah fanduk tatu mongko utai faidae iku kamalul inayati sampurnane ngrekso bitam izil musnati ilahi kelawan bedane musnat ilah lihtiso jikrono tertentune musnat ilah di hukmin kelawan hukum badi ingkang. Jadi menempatkan isim dohir pada isim domir itu kalau isim dohirnya berupa isim isyarah maka faedahnya adalah kamalul inayah bitamizi musnad ilah menyempurnakan perhatian dengan membedakan musnad ilah karena apa? Lihtisosihi bihukmin batin karena dikhususkan karena memiliki hukum yang indah. Mustadilah. Kakau Ibnu Rawandi, kaya ucapannya Ibnu Rawandi.
kam akilin akilin ayat madahibuhu wa jahilin jahilin talqahu marzukon. Kam akilin pirang-pirang saking wong kang duwe akal. Kam akilin pirang-pirang utawi wong kang duwe akal ngono kuwi. Akilin kang kuat akale. Akilin kang kuat akale. Iku ayat lemah opo madzhabuhu pendapatane atau usahane akilin. Wajahilin lan pirang-pirang utai wong bodoh, jahilin kang bodoh tenan, wong bodoh sing bodoh tenan. Iku talqahu tetemu sopo iku talqahu. Tetemu to nemuake tetemu sapa sira ing jahil marzukon kale den rezeki kam akilin akilin aed madaibu wa jahilin jahilin talqahu mal iki sing terkenal sing ning kitab taklim iki kowe. Jadi banyak sekali orang yang berakal sempurna yang usaha kehidupannya itu malah lemah. Wong ngono pinter biasanya rezekine yo seret-seret iki najane pondok yo. Neng oma naksa suge, neng pondo naksa larat api, cuma lah duit ATM atau banknya apa jenis duit terake. Iku nak isong nyekel lebih manfaat rapo, tapi umumnya gak iso ke. Sama je mondo ngeten nengi yo naksa yo kekurangan ni duit cerita. Wajahil jalin talqahu marzukan dan kamu akan menemui orang bodoh. Lihat orang bodoh tu justru malah rezekinya melimpah. Yang pondok ini nak senang nama gawe ya, suge berarti delokan mesti bodoh. Kini kena tiga yang oleh hada utawi kilah akyal al akil tak terus ya. Jadi lemah wong sing di akal ekonomi ni wong sing pinter biasa lemah, wong sing bodoh biasa melimpah. Iku alladhi perkoro taroka kang dadekake sapa alladhi al auhama ing pira-pira akal khairatan ingkang bingung. Nggih. Khairatan ingkang bingung. Bismillahirrahmanirrahim wasayyara lan dadekake alladhi al alim ing alim annahrira kang pinter, kang cerdas, cerdik zindikon ing kafir zindik. Hadza kejadian inilah yang menjadikan orang-orang berakal bingung dan menjadikan orang pandai cerdik menjadi zindik. Lha iki sing gawe bingung nih. Lha nek ada musnad ilah dengan apa hukum yang indah. Cara lha iki memakai isim isyarah hadza. Asale kudune hu huwa. Ya. Isim menempati isim dohir menempati isim dohir. Isim dohir hada isaroh. Ini faidana tamyiz atau inayatub apa kamal inayah bi tamyiz mustatilah lihtisosi bihun bagi jarawang. Nah ini loh jarawangnya ini apa ya ku wong-wong sukih malah ekonomi ini seret, wong sing budu malah melimpah. Ya sing gari bingung akal. Bisa sewang alam dadi kafir zindik, nggih. Bismillahirrahmanirrahim, tapi terane ngoten iku. Iki teng nggih sami kada teng taklim niku. Wong bodho iku biasa ngoten iku nggih. Rezekine akeh. Wong pinter, wong sing alim, cerdas itu ora patok ngurusi rezeki masalah ya. Ora patut belajar mega isine ngaji ya sinau. Dan iki saged dipraktekne ning pondok. Tafsir male nek iso ning pondok ya aja suki-suki. Nah, belum diutang sithik-sithik. Malah akeh. Ya wis aja.
Bismillahirrahmanirrahim dikirimi akeh dikirim mayoran dikirim jajane kanca-kanca sih. Mimpin bantu. Sampe nak tambah rekoso ning pondok, nggih, tambah rekoso dalam belajar kekurangan iku ceritane sae, nggih. Ceritane apik. Bismillahirrahmanirrahim wal aslu ta asale ku huwa lafal huwa. Aima tegese barang takut dama kang dingin apa ma. Wa a'il akil niku lho. Wa hadzal ladzi asli huwal ladzi tarakal alam. Min a'yai madahibil akili songko lemahe apa punika pengupa jiwane wong kang suwi akal. Wariskil jahili lan rezeki melimpahi wong sing bodho. Fa'adala mongko ngalih sapa syair ngelih ilal isyarati maring isyarah lika mal'ina itu karena sempurnane ngrekso apa menyempurnakan perhatian bita mizi kelawan bedake musnad ilah liyaro supaya ento ningali ningalake liuria supaya ento ningalake sapa syair as-sami'ina ing wong kang padha ngrungu anna hadal makna ing sak temene kelah makna almu pertama iza kang bedake wa ya hadal makna iku alladhi perkara laukang iku di alladhi al hukmu ta'ana hukum al ajib kang ajib ajib kang heboh kan wa huwa ta'i hukum al ajib iku ja'lul awhami dadiake pira-pira akal khairatan ingkang hale bingung atau khairatan hale bingung wal alim lan dadake wal alimi wa ja'lul alim lan dadake wong alim annahrira annahri kang pinter zindikon ing utawa khale ala dadi wong kafir zindik ya Allah dadi gara-gara dunya iki biasa ngoten niku dunya iki iso ae wong peteng niku akhire agamane didol sithik-sithik as benes kira lemah gara-gara kan duit dunia ya itu kemungkinan ya apa jenisnya memang imannya sing kurang kuat gitu. Bismillahirrahmanirrahim wadaha awis sukhriyati utawa ngremehake jadi menempatkan isim dohir pada tempatnya isim domir tapi isim dohirnya di berupa isim isyarah itu faedahnya ada yang namakan sukhriyah meremehake meremehkan watahakumi lan watahakumi tegesi ngremehake kama idza kana qala nalikane ana sapa sami kang ngrungu iku ama buta faqala mangko ngucap sapa ama mangko ma mantep sapa iku ma sing adek iku koma ngadek sapa man dadi ana wong buta iku takok sapa ku sing adek fakulta mongko ngucap sapa sira lahu maring akma sing buta hada iki wong iki musyiran khale wong kang isyara ila majli maring barang kang den bodhoake padha gak enek iku jisamen ngenyek gitu au mahgun utawa den ila majli maring barang kang den bodhoake mesti iki apa sesuatu yang tidak diketahui. Aumah itu untuk memang barang sing den ora anakake, kosong gak ana apa-apa. Turane uang sama ngomong haga. Iku ngenyek e. Tahakuman krana ngremehake biklan akma. Iki lho wong, ana wong kala-kala buta takok kepen njaluk tuntun piye? Sapa tuku? Jawaban iki haga. Bismillahirrahmanirrahim. Asline huwa nggih hadza iki adalah apa namanya? Gantinya dhamir huwa. Dia. Biasanya wong tuwa biyen buta sama nggih takok. Sapa ning kono? Sampeyan anak sing krungu jawab. Iku lho Mbah, areke kata areke kan langsung ngomong areke iku kan huwa gitu. Tapi sampean ganti areke sama ngomong iki lho mbah, iki lho
orang ini loh dalam bahasa Indonesia, orang ini loh. Itu sama ngeremeh nih. Dengan berisyarah pada sesuatu yang belum diketahui atau memang benar-benar tidak ada sama sekali. Walau wong buta ae ra roh. Bismillahirrahmanirrahim. Ijhalis sami utawa nganggep bodoh pendengar sami. Utawa nganggep bodoh wong sing krungu aunisbati to nisbat ke sami ila jari maring bodoh wal bilada tegese bodoh. Hatta inau singgo sak temene sami iku layu driku ora nemu sapa sami ilal masu sakejawa perkara kang iso den rasa. Dan Indro kakalu farustak kaya dene ucapane farustak ulaika abai faji'ni bimislihim idza jama'tana ya jarir alma ila idza jama'atna ya jarir alma jami' ulaika utawi samudene mengko menung kaun iku abai bapak-bapak ingsun faji'ni mengko nekano sira ing ingsun bimislim kelawan sepadane ulaik atau kaum ida jamatna nalikane ngumpulake ing kita ya jariruhi jarir opo al majami'u majame perkumpulan okay. Wa muktadadohiri utai muktadohiri ku hum muktadohiri ki arti sesuai konteksnya wayahe susunan iku ora ulaika tapi hum ki menunjukkan domir cingja jamaah hum utawi kaum wae ngono tapi diganti isim domir ulai orang-orang itu lho koyo-koyo kelihatan dohir gitu itu menganggap bodoh pendengar same nggih sehingga Pak same iku tidak menemukan kecuali apa yang dia lihat jadi cara uang itu pengen ini sesuatu yang ketok ngoten nggih. Ya diganti ulaika. Mereka itulah bapak-bapakku. Orang-orang itulah bapak-bapakku. Maka datangkanlah hai Jarir semisal mereka ketika mengumpulkan kita beberapa perkumpulan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi koyok-koyok piye ya? Samanya adalah orang iso. Mereka itulah bapak-bapakku, orang-orang yang berderajat, punya apa namanya kelebihan, punya pangkat, punya apa, orang-orang terhormat. Nah dia menenghum, cik kurang keren kita, dia menghum biasa. Tapi ulaika, kaya orangnya maujud, kaya orangnya ketok, mahsus. Bismillahirrahmanirrahim ma muktadadohiri utai muktadohiri hum ke asalnya hum abai faji ini au aksi dalika utawa sakwale mengkono-mengkono ijihal ai fatonah tegesi pinter same. Bismillahirrahmanirrahim wahuwa tawi aksi dalika utawa faton apa jenengku pinter nggih fatonah nggih wa wa aksi dalika iku at-ta'ridu meliringi bi fatonati sami kelawan cerdase same wa dukai lan tegese cerdase same hatta ana ghairul masus sehingga sak temene sak liyane barang kang den rasa ing dahu ing dalem sandinge same iku bimang ziratil masusi kelawan ngangun bunggoni perkoro kang kena den rosso. Oke. Jadi sehingga perkara yang tidak bisa dilihat dianggap seperti perkara yang bisa dilihat. Kakauli kakodil mengucap syiro musyiron halewung kang isaro ila makna maring makna makulin kang kena den angan-angan hadha murodi hadha uta ikilah perkoro iku murodi kang den karpake ingsun umuroti perkoro kang tengkar mesu. Inilah perkara yang saya maksud. Jadi orahua, jadi langsung hada. Seakan-akan hada ini wes ketok, wes jelas. Karena menganggap atau menyindir cerdasnya same,
sehingga apa ya tadi, perkara yang tidak bisa dilihat dianggap seperti perkara yang bisa dilihat. Jadi ora ketok tapi sanggep baik koyok-koyok maksus. Awit duai kamali tuhuril musnati ilah utawa dakwane sampurnane pertelane musnat ilah hatta ka'anau singgo kaya-kaya sak temene musnat ilah iku masusun kena den rasa den endro kal misale kaya dene contoh al mutakot dimingkang wis dingin bi'tibari diai kamali duri kelawan nembungake ngakune to dakwane sampurnane pertelo. Jadi menganggap sudah begitu jelas, mengklaim jelasnya musnatilah. Ya, iki idea, iki pengakuan sampurnane atau sudah jelasnya musnatilah. Hadza muradi wis gaya lah secara anu wis optimis. Iya ini. Tidak sekedar gua. Bismillahirrahmanirrahim wa ingkana. Oh niku sing isim dhahir berbentuk isim isyarah faedahe kathah wau. Wa ingkana lamun ana pol mudhar isim sing den jelasake to mudhir isim dhahir iku garis isyarah sak liyane isim isyarah fanuktatu mongko tai faedahe ku al madadu nambahi senenge musnad ilaih. Kalau bukan isim isyarah maka faedahnya al madad tambahe senenge mustad. Aiziyadatu tegese tambah binuk tatin kelawan faidah. Ya kang te faidah iku atamakunu apa jenenge netepi utawa kongang. Aiziyadatu tamakunul musnadilah tegese kongang tetepe musnadilah. Watakriruhu lan tegese nggih tetepe musnadilah fi nafsi samin dalam atine pendengar. Ate ngono. Nah wuja azaitu. Jat aku sebut zaitun jat. Wa zaitun tawi zat iku fadilun kang utama. Jadi kata-kata zaitun mestine ora zaitun. Napa? Hu? Huwa. Jadi isim dhahir menempati isim dhamir. Selain isim isyarah, faedahnya adalah apa namanya? Madad menambahi sayang. Jaat teko sapa Zaidun. Suraje Fatimah lah. Jaat Fatimatun. Wa Fatimatun. Sing pacare saleh jenenge Fatimah nggih. Jaat Fatimatun. Dia wa Fatimatun. Dadi sebab kru Fatimah tambah wis berdebar-debar acara nggih. Dadi wa Fatimatun Fadilatun. Jadi diulangi neh kaya-kaya. Wae kan wa huwa ja'at Fatimatun wahiya fadilatun. No, tapi hiya wis digawe dicebut neh isim dhahire wa Fatimatun fadilat. wa minhu iku setengah saking madat menambahi sayang, misalul matni tawi contone matan Allahus Samad. Allahu tawi Allah iku as-Samad. Kul huwallahu ahad Allahus Samad. Ayat tegese waya huwa walladhi yusmatu ilaih. Wasomatu tawe somat waya somat iku alladhi dat yusmatu kang den tuju sopo ilahi alladhi. Wasomatu yang tegese den tuju sopo alladhi fil khawaijin dalam bira-bira kebutuhan. Kul huwallahu ahad was wallahu samad wae ngono nggih. Wa kudu diganti isim dhahir langsung Allah nggih. Iku namanya menempatkan isim dhahir pada tempat isim dhamir tujuannya adalah napa? Madad menambahi sayang, menambahi suka, kesukaan. Ya Allah disebut neh kan seneng nggih, Kanjeng Nabi disebut meneh gitu. Nabi yuna Muhammadun wa Muhammadun rasulu. Bismillahirrahmanirrahim wal isti'tafu lan amrih den welasi. Ngatofin dimo wal isti'ta
ii kabeh lis ya wal istitofi wal istitofi amreh wal istitofi amreh den walasi eto labil adfi tegese amreh kawelasan warahmatin rahmat yes minta disayang nah iki kakalidai kaya dene pengucape wong kang donga ilahi abduka al asyi da'aka mu'tarifan bidambi fatub ani taubatan khu al aghyar ilahi du pengeran ingsun abduka utawi kawula panjenengan jenis sing ngomong ya aku tapi aku diganti abdu abduka abduka utawi kawula panjenengan gusti iku al asyi kang duraka ngene abduka utawi kawula panjenengan al asyi kang duraka iku da'aka lagi ndonga iku da'aka donga sapa abduka kang ing panjenengan muktarifan hale ngakoni bidzambi kelawan dosane abduka fatut kula aturi para nrimo tobat panjenengan alih sa abduka taubatan kelawan taubat tamku kang bisa nglebur apa taubat al aghyar ing pira-pira perkara aghyar perkara aghyar apa sak liyane Gusti Allah. Jadi yo popo sak lan Gusti Allah mesti batal. Batil mingkol bisa kok atine abduka. Atine atiku nak mikir sak lan Gusti Allah. Sak liyane tujuane Allah niku jenenge aliyar, sesuatu yang berubah. Aliyar saya dikata goyor, goyar, goyor, goyar, aliyar. Goyar berubah gitu. Wis apa-apa saling Gusti Allah wis berubah. Sampan duwe cita-cita apa wae? Wis mantep, madhep kari-kari pirang menit ganti meneh. Iku makhluk. Dadi abjar iku sak jenenge makhluk. Lah iki mahalu surah contone iku abduka wayahe ana gitu. Gusti kula niku tiyang maksiat. Nyuwun panjenengan napa ngedonga panjenengan kalih mengakui dosa-dosa kula aturi nirmo tobat panjenengan kanthi tobat ingkang saged mlebur napa punika perkawis ingkang kumantil ati kula sak lintune panjenengan asline ana al asidaka bismillahirrahmanirrahim wa muktadaru muktadahir konteks yang jelas sing pas iku ana lafal ana tuntutan dohir iku ana waya iki wal irhabilan paedae maneh irhab isim dohir selain isim isyarah nggih menempatkan pada isim dhamir irhab meden-medeni ayat takhfif tegese meden-medeni nahwu innallaha ya'murukum an tu'addul amanat inna Allah satemene Allah iku yakmuru perintah Allah kum insyirah kabeh angku adu yento nekane insyirah kabeh al amanat yang piro-piro amanat ila ahli yang maring ahli ini amanat lam yakul ora ngendika sapa Allah ana amurukum gak jadi disebut langsung Gusti Allah ben wong iki ada sifat takut takhfif atau irhab ana ta insun ka amurukum umpama ga Allah ana amurukum perintah sing sira li anna fi dalil ismi krana sak temene ing dalem iku ing dalem jelasake jeneng apa tarhiban ana meden-medeni nggih apa tarhiban ana meden-medeni wa minhu iku setengah saking irhabne misalul matni utawi contone matan lam yakul orang ngucap sopo amir, sopo pemerintah, sopo pak presiden gitu. Ana ing lafal ana wakifun. Ana atau yang sendiri wakifun ngkang ngadek. Nengar apa mah? Nak ana wakifun cek ora patuh peti gitu. Ana ngomong ana. Ya nak suara ni paham, nak suara gak paham. Sopo toke. Ya aku dengar pan, nengar mah. Tak dia mau nih. Aku pak lurah. Nggo Pak Lurah kan ya langsung anu gitu. Irhab. Ya iku ana iku dhamir diganti jenenge langsung atau si isim dhahir iku paite tarhiban. Bidharil amiri lan mertelake lafal a. Iki kelingan-kelingan anu. Conto niki conto saged dicontone mbiyen. Ya saged saged ya. Zaman
Nggih ngantos sih ketat-ketate teng pondok niku. Delok TV denda. Delok TV denda. Krungu radio rumahnya didenda. Saiki denda ya. Delok TV denda kok tenan. Biyen delok TV didenda. Dari bahasanya 500, 500 biyen ya. Saiki 50.000 apa piro. Eh, sego cek pinten biyen. 100 repis ya. Kok terus 200. Jadi biyen waktu ketat-ketate ning keamanan. Delok TV yang jero nggih to. Delok bal-balan yang ngatasé bal-balan ya mboten TV. Iku keamanan pas keliling. Ya ning arep omah nak. Lah iki mau nak diomongne. Saya keamanan sudah iki. Keamanan saya sapa? Mansur. Terus kan. Mansur sama. Ya Mansur keliling desa sapa yang delok TV. Utung main PS. Mansur ngomong, aku Mansur ning arepan. Iku nak langsung ngomong Mansur mesti wong do beragapan lah sing ya rumoso salah gitu. Nah, zaman kula biyen jenenge Pak Sukron, nggih. Pak Sukron biyen keamanan wis dibedeni lah. Kang Sukron, Pak Suratin, Pak Irwan. Dadi ada santri yang jero omah yang desa nonton bal, nonton apa. Karena si Pak Suratin tuh Pak Sukron ngomong, aku ning ngarepan, ngono tok iki. Cek urip wedi. Tapi nak Sukron ning ngarep. Wah, ngono wis langsung deboyar, metu jendela, metu pawon. Masalahe apa? Masalahe ngeten, nak jaman riyen ku keamanane ku iso didenda nak kudu cekel atine Kang, dicekel anane nggih, awake iku bukti nak kena. Nak melayu berarti ora kena. Jadi sak gremba salah sisi ana sing cekel ditok-tok. Nanti salam tok jaman. Mungkin kata sing ngoten niku. Ya Allah, tapi asik lho Kang ya. Asik. Sebab enak keamanan lho wae. Ora cekel. Bahasa kecekel ya kecekel dicekel tenan, berarti cekel tangane apa sih popok atau siapa nih. Oh, berarti sesuk diundang surat sidang. Maca Quran, apa denda, apa tapi seneng ya. Alhamdulillah.